Tyawati. Kula wonten paring dawuh. Aja kaduk ati kajrun menampa. Yen sira garwaku wong ayu percaya, syukur nanging ewadene tambuh kelawan apa ingkang ucapake kuwi kabeh ana lambe atining Siadi. Nggonipun Kakang kundur marang negaring Mandaraga iki ora ana ingkang dadi sabab sarta jalarane lan ora ana ingkang keduga nyurung nata ing Mandaraga daya-daya tilik marang kedaturing Mandaraga kejaba mung rasa kangenku. Menghayati cerita wayang kulit, menemukan makna pembelajaran. Kula sampun matur wangsul wangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun getunana boten badhe gesang malih Begawan Duna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten nggadahi kegiatan. Kula sampun boten nggadahi kegiatan Rama. Kula sampun boten nggadahi kegiatan tasih nggih. Ingkang Rama ing Mandaraga nggih. Kula aturi lenggah ingkang jejeg anak kula ing dina. Menapa dipun ngendikan Rama Prabu menika menapa kepara saestu lair batos kula menika wong tuwa. Kula nek matur ora bakal mencla-mencele kaya banyu tumumpang godhong sentrik. Kula menika ngrumangsani wis titip daging setampel getih setetes. Kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totohi nganggo bandaning salya ingkang larang dhewe inggih menika nyawa kula. Menika saestu. Prepatukan anak Prabu mboten pitados. Samangke kula aturi nengga wonten ing madyaning Tegal Kuru Kasitra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Rama Prabu badhe menapa? Kula nyuwun wektu sedhela mawon kula tak bali teng Mandaraga. Kula tak pamit kalih Setyawati nggih Pujawati. Rama Prabu. Samenika sampun surup surya binjang-injang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitik rata Kasinopaten. Menawi ngantos binjang-injang kula menika mboten ketingal wonten Tegal Kuru Kasitra, kula aturi ngasta obor Mandaraga kula aturi besmi. Inggih, matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Rama Prabu ing Mandaraga. Kula nyuwun pamit titip anak kula Banowati. Titip anak kula Banowati, Rama Prabu kedah unggul madyaning pabaratan inggih kula badhe budidaya nggih. Perano semobang pangaruhna dinetraning uga rapuh
sabdaning kukila ring kanikara saketer kene dongane engkung lir wowo sing bene panca Toteke ngayam wana mrak manguking pagakan bersasat kados dene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra manah kula sinuwun dene kula mangertosi rawuh jeng ngandika lumantar suwanten gumriting rodaning kereta tumuli kula medal saking taman jumujuk wonten ing pendhapi ageng nyatanipun Ndara Dasih sinuwun Prabu ing Mandaraka kepareng rawuh wonten ing pendhapi negari ing Mandaraka nanging mudyan dados ing kawuningan salebetipun kula gadhahi raos marem tuwin bombong dene slaminipun paduka lenggah wonten ing pesanggrahan kumesar manah kula langkung-langkung menawi kula mireng rijal ingkang muni ing kidul kilen ujaring para sepuh menika sasmita ingkang boten sae namung kemawon mugi-mugi sedaya menika kala wau boten mujudaken satunggiling perlambang langkung-langkung kundur paduka menika ugi boten mujudaken satunggiling perlambang tumrapipun Setyawati nggih pun Pujawati krana kuwatos raos sing manah kula sinuwun menawi rawuh paduka wonten ing kedhaton ing Mandaraka namung tetela badhe pamit kali ingkang rayipun Setyawati jagat dewa bathara jagat pangestu mur Setyawati kula wonten paring adhawuh aja kaduk ati kajroning menampa yen sira garwaku wong ayu percaya syukur nanging ewadene tambuh kelawan apa ingkang ucapake kuwi kabeh ana lambe atining Siadi nggonipun Kakang kundur marang negaring Mandaraka iki ora ana ingkang dadi sabab sarta jalarane lan ora ana ingkang keduga nyurung nata ing Mandaraka daya-daya tilik marang kedhatoning Mandaraka kejaba mung rasa kangenku nadan satemene umure salya wis ora bocah meneh wis ora enom meneh upama aku ngaturake rasa kangen mesti wae akeh sing padha geguyu lan padha kelisikan dene sak yuswaku kok isih ngucap rasa kangen monggo tumrap Prabu Salya ing Mandaraka wong duweni rasa tresna kuwi wong sing durung ditunggalake tegese durung hanjatu krama marang sawijining kenya nanging wis padha nyambung kelawan tresna asih kuwi akeh-akehe tembunge mamet prana tembunge memalat sih yen wis manjing mapan ana ing Bale Wisma padha-padha nglakoni bebrayan kuwi tembunge tresna asih wis suda luwih-luwih wong sing bebrayan wis cukup umur kaya pun Kakang lan Siadi kuwi mongko wis keladuk yuswa
kuyanane mung sarwa njaga siji lan sijine sabab wis ora ana tembung garwa sing ana mung kanca urip. Kanca urip. Inggih. Nanging kok rasaning pun Kakang ora kaya sagedhagan iki. Tresnaku kok kaya dene nalika aku ketemu karo kowe sepisanan. Rasa kangenku kok nalika kaya aku pisah lawan si Adi sepisanan ingkang kawasa ngrabasa marang telenging ati temah kanyut kalimput kaprawasa rasa kangen. Simun nadyan tembung paduka dipun damel-damel kados mekaten nanging kula mboten badhe pangling, kula mboten badhe saged anampi jaran renguning pasemon benten kaliyan nalika ngasokake Satandha sih tresna kaliyan kula. Wis to, aja mbok gagas. Ya bener pasuryaning pun Kakang kuwi beda karo nalika aku ngandhake rasa kangen dek biyen wong ya wis letih pirang-pirang taun sing jeneng wong ki saya tuwa pasuryane saya beda mula ora jeneng aneh. Jawati Wonten paring adawuh sira Si Adi isih kelingan duk nalika Si Adi gaweke kelawan pun Kakang wujuding ya kuwi rujak. Si Adi nalika semono gawekake pun Kakang wujude rujak didahar bebarengan tekan sepene aku ora iso lali kaya ngopo to rasane nalika semana katon lento enak banget ora ana ngengkuli marang olaning Si Adi Setyawati. Mula gandeng pun Kakang ingkang gumono musik ana ing penggaliku tanun li kejaba monggo kepengin dahar wujuding rujak. Aku njaluk mara gage saiki aku gawekno rujak kaya ingkang nalika biyen sira tau gawekake pun Kakang ning aku weling karo kowe. Aku njaluk sing mbok gawe mau saka woh pelem ning pelem tali jiwa. Pelem tali jiwa. Yen ora ana pelem tali jiwa, luwung ora sida gawe rujak. Aku suguhana apa sing ana ing negara Mandalaka nanging yen ana tukuling pelem tali jiwa, tak suwun Si Adi kersa ngolah wujuding pelem mau dadi pekarmaning pun Kakang kaya sing tak kandhake marang Sira Yayi. Sira Yayi Pujawati. Panotyaya tama ngambar arum ngambar arum sang kusuma sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika ing batos Sang Dewi Pujawati wis tanggap kelawan pangandikaning ingkang Raka Prabu Salya. Parandene mangke siningetaken wonten saklebeting batos sampun ngantos kawanguran dhateng Raka. Sigra jinandhak astaning ingkang Raka kinanthi manjing saklebeting kedaton ing cipta arsa ngolahaken menapa ing dados dawuhipun ing Raka supados datan damel gela penggaling Prabu Salya ing Mandaraka. Risaksana sigra ngladekaken menapa ing dados dawuhipun Sang Rata ing Mandaraka kekalihira sigra dahar sesarengan kaya nalika tasih muda tumaruna sakedhap Sang Prabu Salwahan jawil jangguting Sang Dewi Setyawati. Parandene Sang Dewi Setyawati amung mesem kewala parandene kembang-kembang punang waspa
Sawise tuwuk nggih nyodhahar kang seger nggih nyanginum. Nalika semono kekalih sigra manjing pagulingan. Sigra manjing pagulingan. Sang Dewi Setyawati sare sareng kaliyan ingkang garwa Prabu Salya ing Mandaraka. Mestakaning Sang Pujawati tinumpangake ana ing dada, tinumpangake ana ing dada. Astaning Prabu Salya ngusap-usap kelarapanipun Sang Dewi Setyawati. Nalika semanten raos Cubriya ingkang sanget kelawan ingkang Raka. Mila sigra mbebundheti astanipun Sang Prabu Salya tinumpangake wonten ing jajaning Sang Dewi Setyawati. Krana kaisih-isih palarapan nalika semanten keparenging Jawata tilem kepati Sang Dewi Setyawati. Barandering mangke Sang Prabu Salya amung kendelan kiwala datan mubah datan musik parandene datan tilem Sang Prabu Salya. Sinawang pasuryaning Sang Dewi Setyawati urut saka pasundulan nganti jejempol suku datan wonten ingkang jijir ginrayang palarepaning Sang Dewi Pujawati kaya ngasokake sih tresna kalawan ingkang garwa niki Sang Prabu Salya wau. Nalendra mbek marwa sing sang mangyat kurda katekaping irika sang pinarwasa piye nggonku ngolah ukara aja nganti kowe ngerti Setyawati apuranen pun Kakang nganti aku ora waloka karo kowe nganti aku ora iso jujur karo bojoku sing tak tresnani kowe ora ngerti yen to sak bejagong iki sak bejagong sing sepisanan garwaku wong ayu Setyawati aku njaluk pamit Setyawati. Oh ya mas oh apuranen pun Kakang paripaksa aku kudu maju ana ing babaratan tresnaku isih cumondhok ana ing atimu Setyawati. Wong mboten babar pisan mboten geseh kalian menembeng dados panggerbaning manah kula sinuwun panjenengan majeng wonten ing pabaratan sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran menawi Setyawati kedah gesang piyambak wonten ing alam padang panjenengan
mboten badhe kecalan. Kula suwita wonten madya padha prapteng delahan.